kandak undering perkara iki menungsane. Wah, petruk tangane nuting-nuting ya men. Nek ora dikonone sampean iku ora kapok. Dadi sing marahi Sindara Werkudara marah besar iki. Kowe ya sinuwun. Lho, bakung matane mendhong apa? Mendhono wae. Sinuwun pun ta dewa dawuh karo Petruk sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Ndara Sedewa iki mergo dijontrot ucape Narendra Mandura Prabu Baladewa. Nek ngono iki tok sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho, piye? Ayo Truk, genti kowe Truk. Ya, sih. Ini kula njaluk njaluk napa pertanggungjawaban sampean. Dasar sampean apa? Ayo Gong. Heeh, arep ngomong apa saiki kowe? Terus kowe ora ngubupi penggalin Ndara Werkudara, ora bakal lakon kahanane nungsang puyang kaya ngene. Lho, sejatine aku ki ping ngandake tantri mamu kowe aja terus ngembet karo Ndara Werkudara. Genti kowe Truk, aku wis kanganu mumet ya. Al-Fatihah pujuk Kisena Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Gagap guragaping manahipun ingkang rayi ngamarta krana rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayoka ing Ndarawati bilere kelenggan mangke paduka badhe keparang tedhak wonten ing praja ngamarta saestu ingkang rayine diang rakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndarawati tandha sih betinipun kadang taruna tu mraping kadang werda yayi nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun andadosaken marwata suta manahipun ing Uraka ing Ndarawati namung semanteno kula suwun tata upacara ning kaprajaning mekaten menika kala wau mboten sak terpipun menawi kapisungsungaken dhateng Rata ing Ndarawati krana menapa yayi pangrengkuhipun ingkang Rata ing Ndarawati pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta menika tanpa beda kula wangsul dhateng negari Ndarawati kala mangsa mangke menawi wonten wekdal ingkang mirunggan kadang-kadang kula para Pandhawa kepareng tetinjo dhateng projing Ndarawati kaecana jiga kelawan Pekewa Durgama Sangga Runggi Ndarawati karengko kados dene negari Ngamarta ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mekaten wiyos sing pangandika maduka Kanjeng Koko Prabu ingkang saklajengipun kepareng sak mangke suka paring pangandikan menggah menapa ta wigatosipun dene kepareng tedhak wonten praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging mlayu wadipun mraping pura kadang sentana miwah Ayoka ing Ngamarta monggo Koko Prabu kula kanthi dosaken kagiat raos sing manahipun ingkang raying Ngamarta krana dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu bilih rawuh paduka namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang paduka para Pandhawa duka Koko Prabu mengko raos kados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten Koko Prabu ing Ndarawati yayi mugi andadosna ing kawuningan estunipun sampun wonten tigang candra etang kelengane nggo dinten sak mangke menika negari Ndarawati kados ketaman welak ing Jawata negari Ndarawati kados ketaman pegeblug kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya monggo sampun boten kirang-kirang anggen kula ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandiring katindaken gagar wigar tananto karya nalika semanten ingkang raka nglampahi sarenatrit narite sesamek on raja mola bebantal boto sarimbak nampi sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna medal margining pasumpenan bilih negari Ndarawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya
menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing Raka Indrawati. Nyuwun mapunten Yai. Mboten marep-arep bebisan dhateng aturipun Yai Kresna babar pisan mboten namung wanci enjing Yai Prabu Kresna sampun kemarang sowan wonten Gari Manduro. Sarang kula suwune priksa apa to sababe Dri Yai Prabu kemarang rawuh ana ing Praja Manduro. Kresna ketang pegat-pegat aturipun ngendikaken bilih negari Ndrawati ke Taman Pegebluk mongko madal saring usodo tumuli nedya nganti ingkang raka ing Mandura sowan dhateng negari Ngamarta ingkang wigati ingkang raka kadhapuk dados saksi tama badhe aturipun Yai Prabu Kresna ingkang kunjuk paduka Yai Samiyaji sanget boten nginten bilih negari Ndrawati ke Taman Pegebluk ngemadal saring usodo tuwin kula boten badhe ngetingalaken labetanipun Yai Kresna babar pisan boten sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampi pepeteng Yai Prabu Kresna ingkang saged madhangaken pendak-pendak Pandhawa nampi ribet Yai Kresna ingkang saged mudhari ribet menika kala wau. Mila Yai, seru sanget panyuwunipun ing Raka ing Mandura. Wonten sukulilaning penggalih paduka Yai Prabu. Hamba bantu dhateng bot repotipun kadang kula Yai Prabu ing Ndaraka. Koko Prabu Esti ning manah Pandhawa mboten badhe selak namung nyatanipun gandeng Pandhawa menika mboten ingkang rayi piyambak nanging ngapirang wonten gangsal cacahipun klebet Werkudara Janaka tuwin kembar. Mula ingkang saking menika Koko Prabu kula badhe ananting dhateng sanggyaning para kadang namung saderengipun menapa kula dipun keparengaken sak mangke badhe nyuwun priksa menapa ing kedah saged tuwin kula tindakaken sakadang supados saged ambirat penandang ingkang tumanduk wonten Projing Ndrawati. Yayi, wale-wale menapa? Sasmitaning jawet ingkang sampun kula tampi cetha pangandikaning dewa bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya menawi tinumbalan pustaka Jamus Kelima Sada pusaka negari Ngamarta. Mengkaten Koko Prabu kasinggihan mengkaten Werkudara. Nggih. Munggo penemuning siadi kepiye? Yen to pusaka Ngamarta pustaka Jamus Kelima Sada kinarya tumbal wadaling Projing Ndrawati. Mbarep kaganggu. Ora jeneng aku mbilani marang Kresna. Nanging elingana yen to wis marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampa pepeteng Kresna ingkang saguh madhangake lan bisa asung pepadhang tumrap para Pandhawa. Bebasan Pandhawa kuwi jumangkah sepisan ora nate kantun lan satetarenan kalu Kresna kakangku. Mulih ento panjen Kresna kakangku mbutuhake pustaka Jamus Kelima Sada saka pangiraku mara kangge paringna. Paringna marang Kresna kakangku supaya negara Ndrawati bisa padhang, kawulane bisa tentrem. Mengkono Dimas. Yo. Arjuna kula nun paring adhaw. Penemuning siadi kepiye? Mboten marep-arep pisang dhateng pangandikanipun Kakang Mas Yudipati. Namung kula sarujuk kalian menapa ing sampun dipun ngendikaken dening Kakang Mas Panenggak Koko Prabu. Mengkono Yayi kasinggihan mekaten. Nah kula wonten maring adhaw. Mara siadi darbya panemu. Kula ginamung jumurung dhateng kersanipun Kakang Mas Yudipati. Menawi sekinten pustaka Jamus Kelima Sada menika dados sarana berat penandang negari Ndrawati. Menapa mboten langkung prayogi menawi pustaka Jamus Kelima Sada menika tumuli caosaken dhateng Koko Prabing Ndaraka. Yai nakula iya tak tampa kang dadi penemuning siadi. Sedewa kula maring adhawuh. Apa siadi darbi penemu ingkang beda lawan kadang-kadang ira kabeh iki? Kula nuwun mapunten. Menawi dipun keparengaken lan palilah paduka Koko Prabu, kula gadah pemanggih ingkang sekinipun benten kalian para kadang sedayanipun. Menapa dipun keparengaken munjuk atur? Ndak keparengake Yai Stewo yen perlu mara maju Dimas Ragil kadangipun Kakang. Ratune Ratu Tama Padipati Linoe Pranayaka Tiasraharjo Panegare becik-becik Parandene tandati
Taliasing kala bendu malah bangkit mangkinan dotro rupi tukang reribeti pung pung Yayi Sediwa darbi penemu apa? Nun amit pasang Kalimantabit tinebena ing ladene demawang tawang-tawang nuwun mampun ten Kakang Prabu ing sepisan kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk dungkap angka kalih menawi sampun kalilanan kula nglairaken pangunek-unek ing manah kula kunjuk ngersa paduka Kanjeng Kakang Prabu ngengingi babakan pustaka jamus miyang jimat kelima sada anggenipun badhe dipun sonampil dening Kakang Prabu Ndarawati kula nuwun mampun ten. Sepisan kula badhe munjuk atur bilih pusaka pustaka jamus kelima sada menika menika pusakanipun para Pandhawa turta malih menika pengayomanipun para kawula sak negari Ngamarta. Ujaring para sepuh sami ngendikaken yen Pandhawa koncatan pustaka jamus lima sada menika badhe apes jayanipun tegesipun menawi wonten tiyang ingkang boten remen kan para Pandhawa menika badhe damel cintrakanipun para Pandhawa agengipun dadi damel pejahipun para Pandhawa menika bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Pusaka badhe dipun suwun ngampil dening Kakang Prabu Ndarawati kula nuwun mapunten. Menawi anggenipun nyuwun ngampil menika namung badhe kinarya srana tembungipun kados mekaten mbok menawi kula ikhlas, mbok menawi kula ikhlas. Namung gandheng pengendhianipun Kakang Prabu Ndarawati menika paring dawuh. Nyuwun ngampil pustaka jamus lima sada kinarya tumbal Kakang Prabu nyuwun mapunten. Enging dipun mestani kinarya tumbal menika mboten badhe wangsul malih. Ateges Pandhawa badhe kecalan pustaka jamus miyang jimat lima sada mila. Menawi Kakang Prabu Ndarawati menika badhe nyuwun ngampil pustaka jamus lima sada kinarya tumbal menawi kadang-kadang kula sepuh sedayanipun sami nglilakaken. Nanging kula nyuwun mapunten menawi Sedewa paripaksa kula anggondheli pustaka jamus lima sada Kakang Prabu. Sedewa, wonten dawuh. Aja kumolancang ucapmu. Aja ngawu gawar. Aja watun kowe wani matur. Kanthi dasar penemumu sing mbok anggap bener nanging ora bener tumraping sapa wae. Kowe ngerti ora Kresna kakangku wis sapa? Inggih, menika kadang kula sepuh. Kejaba kadang mutuwa. Menika pujangganipun para Pandhawa tegesipun suwing para kadang Pandhawa. Ateges Pandhawa isa kaya ngene kahanane mergo dibantu dening Kresna kakangku. Penunggu pengatasi Kresna membutuhake pustaka jamus lima sada teko kowe gundheli pusaka negara Ngamarta. Nyuwun mapun ten Mas. Kula sampun matur menawi kinarya sarana menika kula mboten menapa-menapa namung menawi pusaka menika mangke badhe dadosaken tumbal kula mboten ikhlas kula ingkang nganggundheli. Krana menawi dipun dadosaken tumbal menika kula nyuwun mapun ten mboten badhe wangsul malih wonten negari Ngamarta. Turta kula nyuwun mapun ten. Wonten tetembungan kedung jero iso dijajaki nang ngatining menungsa sapa sing ngerti kula nuwun sewu lho. Kula mboten cubriya kaliyan Kakang Prabu Ndarawati mboten. Namung samangke kathah telik Mangendrajala ingkang api-api dados sederek nanging saknyatanipun menika panjalmaning mengsah ingkang namung badhe miprili dhateng kekiyatanipun para Pandhawa. Menika kathah lho Kakang Mas. Jagat rupane lho manungsa maning dalan. Arepe dhewe. Lah kok sekelimah tembenging Sedewa kok nyelentik talingan ngilani dadane wong Ndarawati. He Sedewa, wonten dawuh kok ora, Bu. Mesine kowe ngerti yen to Yayi Prabu Ndarawati kuwi pujangganing para Pandhawa. Srawung Yayi Kresna kalawan para Pandhawa kuwi ora mung ngitungan dina, nanging wis tetahunan. Wiwit Pandhawa isih timur, Pandhawa isih enom, nganti saiki wis padha sepuh. Kuwi tansah gandeng renteng-renteng kaya Yayi Prabu Ndarawati. Lah kok dadi kowe iso ngucap kaya mengkono mau dasarmu apa? Kok kowe iso ngucap yen to kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti? Yen ngono tegese kowe padha karo Cubriya karo Yayi Prabu Ndarawati. Nyuwun mapunten Kakang Prabu. Kula nyuwun mapunten. Menapa kula aturaken menika ade dasar bener kemawon. Bener tumrap kowe nanging ora bener tumrap aku. Inggih, kula nyuwun mapunten. Wah, Sedewa. Bayi wingi sore wani padha sekecap karo wong tuamu ya kuwi kadangku Mandura.
yen pancen kowe ora ngrilake pustaka Jamus Klimasada tegese kowe wani karo dulur-dulurmu kabeh, kowe wani karo aku, kowe wani karo mbarep, kowe wani karo Jelamprung, luwe-luwe kowe wani karo Kresna kakangku. Nyun mampunten, sekawit kula dipun dangu menawi gadah pemanggih, sasampunipun kula pikantuk pemanggih teko kula dipun lepataken menika dos pundi? Kula nuwun sewu lho Kakang Mas. Bedaning pemanggih menika kula suwun dipun dadosaken sawijining kaendahan. Sampun dados sarana regejegan tuwin, sampun dados sarana memengsaan. Kula menika ingkang rayi, kula ugi nggadahi pemanggih, kula nggadahi hak matur ngersanipun Kakang Prabu Darmakusuma. Kula nuwun sewu. Menawi Kakang Prabu Darawati menika nyuwun pustaka Jamus Klimasada kinarya sarana, kula ikhlasne nenggo tumbal, kula ora ikhlas. Kula mboten badhe ikhlas. Yen kowe ora ikhlas kowe ora nglilake pusaka disuwun ngambil karo Kresna kakangku. Tegese kowe wani karo Werkudara. Mboten badhe wantun kalian panjenengan. Menika mboten wonten gandheng cenengipun wantun kalian kadang sepuh, menapa mboten menika mboten wonten gandheng cenengipun. Menika pemanggih, pemanggih kok digathuk, gathuk karo wong ora tresna menika nuwun pamunten. Menika benten lho Kakang Mas. Rasa cerewet. Wah, malah murang karo wong gelak. Pintro Jara Langit kowe ora menang karo Werkudara. Setyo. Kresna kuwi kadang mutuwa. Kresna ki sing nuntun para Pandhawa nganti Pandhawa iso urip mulya kaya ngene mergo pambyan Nyai Prabu Darawati. Lah kok dadi kabeh lelabane Nyai Kresna ora mbok etung ki karepmu piye? Nggih, kula nyuwun pamunten. Menawi caranipun mekaten mangke lajeng tangane tangan menipun niku boten badhe sae kedadosanipun. Nek etungan Kakang Prabu Darawati anggenipun damel sae lan para Pandhawa dipun etung. Kula nyuwun ugi Pandhawa le gawe apik karo Darawati ya kudu ditung. Wah, jan kuwi pancen nyayel tenan. Wah, malah wani sekecap karo Baladewa, Werkudara. Wah, Sedewa. Wonten dawuh. Sepisan iki Wangsulana. Kowe sarujuk apa ora pusaka di asta dening Kresna kakangku? Iya. Inggih. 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 Ayo Wangsulan. Wangsulan ora entuk. Yen kowe wani Wangsulan ora entuk tinimbangane jejember mripat. Nyenyepet marang mripate Werkudara ilang-ilangan ndok siji Pandhawa ora nganggo Sedewa ora apa-apa. Inggih. Inggih, menawi kula mekaten inggih, kepareng kula badhe munjuk atur. Yo, matura. Kula nyuwun pamunten. Nadyan dipun dukanana kados menapa kula tetembat puguh wonten ing pemanggih kula. Puguh menapa tegese piye? Kula mboten badhe ngiklasaken pustaka Jamus Klimasada dipun asta dening Kakang Prabu Darawati. Wah, minggat. Minggat. Ora minggat tak gecek neng kene. Nyuwun pamit, Mas. Sumem yo ngambrengeng kati karonaning kaswase dosang kondo astratmaja longlong lalu mangulati surya mangrangsang Werkudara. Aku tak takon karo si Adi sing dadi mbareping Pandhawa kuwi sapa? Wah, kowe. Kena ngapa kowe mentala nundung karo adimu Sedewa? Yen ngono panguwasaning Werkudara kuwi ngungkuli kadang sing tuwa dhewe ya kuwi pun Kakang. Wah, ora. Kena ngapa mbok kon lunga Sedewa? Mergo ngeyel karo aku, wani karo aku. Dimas sing dadi ratu ning Amarta kuwi sapa? Kowe.
kena ngapa panguasaning ratu kalah karo Kadangnata ya kuwi sing jeneng Werkudara. Wis bacut. Sedewa lunga mbok tundung yen nganti Pandhawa gotang piye? Pandhawa kurang siji, monggo golek sak sae. Dimas kuwi dudu wangsulaning satriya. Sedewa lunga iki mengko bakal dadi goreh rongeng jagat krana Pandhawa kurang ganep. Sedewa lunga ora bakal suwe gone linggal negara Ngamarta. Aku ngerti pambegane ragil. Monggo yen wis tentrem adine tumuli bali marang bumi Ratawu, wis ora sambo gagas. Yen pancen Sedewa ora bali aku sing goleki. Tenan ya Yayi? Yo tenan. Aja mung kandhek ning pangucap nang kababaro dadi pakarti. Yo, mengko tak goleane. Iya ya Dimas Koko Prabu, Yayi. Estunipun malah perkawis menika mboten kula ajeng-ajeng, tekesipun kula mboten badhe kepengin Pandhawa menika kirang setunggal karena kisahipun Kadangkru Yayi Sriwa. Namung semantena gandeng mboten wonten ingkang gumana musik wonten sahabat ing manahipun ing Raka Indrawati Kejawi namung damel tentrem negari ing Indrawati tumuntun sak mangke kula suwun pustaka Jamus Klima Sada. Sasamunipun pusaka menika kula tampi tumuli kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Indrawati. Malah sak mangke menawi Indrawati sampun ketinggal padhang. Kula ngunduraken pusaka Jamus Klima Sada bebarengan kan kadang kula pun Werkudara kula ing badhe angulari wonten pundi kadang kula pun Nyai Sedewa. Ing tansah marep pamoring sukma sinukmaya sinumaya winayu ing asepi oh Koko Prabu menawi kula mekaten gandeng sampun dados pasarujukanipun kadang kula sedayanipun tumuli pustaka Jamus Klima Sada kula aturi nampi. Sasamunipun ing Raka nampi kepareng kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Indrawati. Koko Prabu, nggih. Sawetawis Koko Prabu lenggah wonten negari Ngamarta rumiyin. Mangke menawi sampun padhang lelampahan negari Indrawati, tumuli kula ngunduraken pusaka sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Aja suwe-suwe Kresna. Nggih, ngestaken dawuh. Werkudara pun kakang nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati. Arjuna pun kakang Ndorowati sinambi amundi pustaka Jamus Klima Sada ingkang mesti nampi saking nate Ngamarta Prabu Darma Kusuma sepisamun madyaning Gatulaya samya goreh rongeh mring penggali ing piyambak-piyambak krana mengkring sanate Ndorowati kedadak geger njaba apa to kang dadi darunane ora numantan prakrake gajah medhun saka wandilan kejawi utusang saking Karang Kadempel. Nenggih Kelurahan Petruk Kantong Bolong Sumamala Kelurahan Bagong nyerpepeh nyerpepeh pindho soto metarangan.
Ponokawan Bagong Podorarjo Sapraptamu. Ponokawan Bagong Podorarjo Sapraptamu. Ponokawan Bagong Podorarjo Sapraptamu. Werkudara, opo? Bagong tak timbali kok meneng wae. Saja isih mumet sirae. Wah, tak jenggung batuke. Gong, timbali. Sapa? Kowe. Sing timbali? Sinuwun punta. Bagong, nan. Podorarjo sak praptamu, Bagong. Nun amit-amit nderek langkung. Kalimantabek. Tinebena iki ladune dumawa ing tawang ngono lan tawang ana lintang. Ora iso omongane kok. Kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjuk sinuwun. Dudu kuwi king dak dangu. Lho, lha pripun? Podorarjo sak praptamu. Wilujeng. Nering sambikala kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjuk sinuwun. Iya, Bagong. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripen dayana ing kasantosan. Andel ora iki. Aku ngomong to mau, mandek pom mau ki ngopo? Men. Tak engu areman. Edian. Ora ngerti mburine iki ning ratu apa piye? Kok sak penake dhewe lho. Wah, Petruk padha slamet kamu. Wilujeng Ndara, bekti kula kunjuk. Iya, Petruk tak tompo. Bagong. Nun. Podorarjo sak praptamu. Slamet. Wong edan ora basa karo bendara. Aku tak kon lus-lus sira kok tok-tok. Wah. Aku ngono kuwi mergo tresno karo kowe. Tresno kok nglarani. Ayo karepmu, karepku padha kowe mau lho, siramku du, siramu tak ulung kowe iki dilus-lus. Tresno ro abdi ngono kok mak jelu. Moko drijine kaya driji gendruwo. Gendruwo cengelmu. Ayo arep. Gedhe tenane. Cleng ngono nang ngendhas ya, Tru. Ya di ngapura Ndara iki tresno karo kowe kok. Pengetunipun Ndara werku Ndara wilujeng bekti kula konjuk. Yo. Penakno. Nggih, sampun mboten kirang kepenak. Petruk Podorarjo. Ndara Janaka wilujeng bekti kula ngidin. Iya, Petruk. Bagong Podorarjo. Pengetunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula konjuk. Iya, ya Bagong tak tampa. Petruk Podorarjo sak praptamu. Sapa iki nggawa sound system? Wah. Sapa, Gong? Sinun Prabu Baladewa sro tenane. Ora nganggo tes-tes ngono. Petruk Podorarjo sak praptamu mak peng-peng-peng nang kuping. Ngerti omong aku seru kok dadak omongnya apa kowe? Nggih pun meneng ora dadak omong kowe ora. Petruk slamet kamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogano. Nun nggih. Bagong Podorarjo. Ngendi men dalam Baladewa? Ajan iki. Serune ra jamak-jamak. Berarti merke apik nggon aku. Nggon amu ming toa. Nggon aku jos ya, Tru. Cangkem jembare kok ngene. Aisyah Surone Raja Mawi lujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Nah, semono wae penak kok. Dicilekke volume meneh. Apa? Apa gong volume? Volume ya volume ora. Ora sastra-sastra wong kene jak omonge rung budhek kok. Prayogan ngono lho, Gu. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petro dalem. Ana wigati apa Petro? Dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan Petruk. Ong. Ong. Suram-suram Dewangkara kengken ler mangus wakang layon oh.
sedaya ilang kang memanise wadananira layu kumel kujem prahnya maratani hong sangat ngendikane Bandara Puntadewa Petro sowan nang apa niku kula mboten iso ngampet sedih ngati kula ayo tulapke sarungku tak ajar kowe kaya jeli ono po Petro mungkin dadas nang kawin kan atau mundur pun nonton sebulan iki bapak niku sakit bapak niku lara ndara bapakmu Semar nandang rogo mboten olah rogo lara. Iya loro kuwi basane rogo. Nggih. Loro apa Petro? Mboten ngerti. Awake wis ora duwe kekuatan. Menggletak teng amben mripate kecap kedip. Wis ora iso maem nek dombeni wis bali muntah-muntah. Ora iki nunggu sesasi ale gareng kale Bagong bapak. Ya Kang. Bapak ya ora ndak mati ngono lho. Lha bingung. Iya Petro. Monggo kula obati napa-napa mboten. Mboten mantun Bagong seksine. Anggere bapak mumet. Nika kula umbeni diapet. Ya Kang. Anggere wetenge lara, tak ombeni paramek. Mboten mari. Iya. Ya bareng sawijining dina, kula tilem, gareng tilem Bagong ya turu. Mergo wis pirang-pirang dina ora iso turu mergo nunggu bapak. Dumadakan bapak niku mbuh sing bantu sapa kok tenguk-tenguk. Kula tangi. Terus bapak niku paring dawuh jam 2:30 nek mboten klentu. 2:30 dalu. Iya. Bapak paring dawuh ngeten iki. Petro. Wis esuk-esuk tak kongkon menyang ya Le. Terus gareng tangi. Terus niki tangi menguyuh terus turu meleh. Ora tau tak gagas. Terus bareng anu bapak ngendika ngenten iki. Petro kowe tak kongkon ning negara Ngamarta. Aku nyuwun Pandhawa 5 dokon rawuh ning Karang Kadempel kene sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Enten niku. Sesuk-esuk dit mangkato bareng wonten niku terus bapak ngletak meleh klumbruk. Lara meleh. Kula ngotong-ngotong teng amben meleh. Terus kula ngejak gareng ayo reng sawang ning Pandhawa gareng boten purun mon gareng melu migren sakniki. Turu teng jajare bapak. Gareng yo melu lara. Nggih. Lelakon kok kaya tumpuk matumpuk-tumpuk. Aja nganti kula yo melu lara Bagong yo melu lara Bagong kula jak sawan mriki ingkang wigatos. Mugi para Pandhawa keparenga. Mituruti ana dados panyuwune bapak rawuh enten Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada duka ajeng napa kula ora ngerti. Ning kula percaya
sowan kula dateng sanuwun para Pandhawa menika merga Pandhawa menika satre ngateteken nati suci pepayung budi rahayu. Pandhawa menika ngertos dateng kesaenanipun bapak, ngertos dateng budi pekertinipun bapak anggenipun tansah bantu dateng para Pandhawa mesti kemawon Pandhawa mboten badhe kawratan rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kula kuwatir nek Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel bapak selak bablas mboten wonten. Mulandara kula suwun kanthi sanget. Ndara-ndara Pandhawa kepareng ora rawuh wonten Karang Kadempel dinten iki ugi sareng sak lampah kula. Werkudara. Piye? Gagas sature Petruk. Lah kok dadi atiku keloro-loro, Yayi? Ing atase Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar. Lah kok Kakang Semar nandang sakit kok awake dhewe ora ngerti. Apa Pandhawa kuwi wis wuta marang lelabetaning Kakang Badranaya? Rasa nangis. Wagu. Werkudara kok nangis. Adikku keloro-loro. Petro. Nun. Kowe ora ngabari karo Pandhawa nek bapakmu lara. Bapak niku ora iso ditinggal nek kula ajeng metu saka lawang terus watuke ngikil ngonten iku terus kula ora tegel ninggal ya, Gong. Mula nyuwun pamunten kula mboten nyaosi kabar ning sing wigati. Bapak wis paring dawuh ngonten iku kula wis tentrem. Mula dinten samangke kula aturi ngetapaken para kadang sinuwun monggo sareng sak lampah kula suwan dateng Karang Kadempel damel lega penggalihe bapak. Mbok menawa Bapak Semar kerawan Pandhawa menika tumuli waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Iya, Petro. Nggih. Ning aku njaluk ngapura ya, Petro. Sebab yen Pandhawa mbutuhke Pandhawa 5 cacahe dina iki ora kelakon. Kok iso? Mergo itu ngen Petro ana ingkang gotang. Lho, gotang pripun? Bendaramu ragil Sedewa lunga saka negara Ngawarta. Lho. Ndara ragil lunga, tindak? Iya, Petro. Mongko sangertos kula, Ndara Sedewa niku satriya manut manuting satriya lho. Ora tau kesah saking kasatriyan, ora tau tindak saka negara Ngawarta, kok iso tindak ninggal negara Ngamarta, ninggal Pasewakan itu mesti enten perkarane. Perkarane napa kula tak takon? Perkarane apa iki? Kusik to gong kusik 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 kusik. Ya aku nek nganggo seragam SD ngene iki. Mbok lho nek nganti aku ngamuk. Oh ngono kok seragam SD. Abang putih to? Ha iya. Aku kok lambine ora putih. Teles e? Oh iya wis. Mau katok tok aku. Sebabe pripun? Petro, Nun. Koko Prabu Ndarawati rawuh, nggih. Nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada Kinarya Tumbal negara ing Ndarawati nggone Ketaman Pegebluk, nggih. Terus rawing Koko Prabu Ndarawati bareng lan Koko Prabu Mandura. Nalika semana Pandhawa kabeh wis padha mathuk pustaka diparingke ngampil Koko Prabu Ndarawati. Ya mung Sedewa ingkang gondheli pusaka Jamus Kelima Sada. Dasaripun Ndara Sedewa gondheli pusaka Jamus Kelima Sada mboten entuk diasta dening Sinuhun Prabu Ndarawati dasare napa? Dasare merga pusaka kuwi panguripaning Pandhawa uga panguripaning kawula Ngamarta. Turta didadekke tumbal kuwi ora bakal bali wutuh maneh utawa gedhene ora bakal bali maneh marang praja Ngamarta. Yen to Ngamarta kelangan pustaka Jamus Kelima Sada bakal kasangsaya uriping para kawula Pandhawa bakal asor derajate luwe-luwe ora bakal duwe kekuatan. Yen Pandhawa ora duwe kekuatan wong kang ora seneng lan para Pandhawa gawe cintrakaning Pandhawa gedhe gawe pati ning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Bener niku terus. Nalika semono Sedewa malah ndakwa Kanjeng Koko Prabing Mandura kuwi panjalmaning mungsuh. Krana Koko Prabing Mandurawati nalika semono paring dawuh
bakal kinarya tumbal pusaka Jamus Klima Sada mbok menawa dadi sarana cubriya atine adiku Ragil Sediwa. Lho, bener niku. Kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Selagine kula niku bareng karo adik kula Bagong. Ning kula ora ngerti kok nek Bagone ajeng tu minta elek kali kula. Niku tegese tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti? Mula jaman sak mangke menika sing prayitna ngati-ati ora kabeh wong cedhak niku nulung, ning akeh wong cedhak niku mentung ya akeh banget. Mula kudu ngatos-atos, ngendikane Ndara Sedewa niku bener, aja gampang percaya karo sapa wae nek urung iso dijajaki lambe atine. Nadyan para Pandhawa nika gandheng Resi Prabu Darawati, ning sapa ngerti Resi Prabu Darawati menika malik tingal, merga Sinuwun Darawati menika isih wujud menungsa, sing isih wujud menungsa nika isih kedunungan ina lali salah apes lan mati. Dan niku bener. Lah terus kok iso lunga? Kok iso tindak saka negara Ngamarta? Kowe ngerti. Pandhawa kuwi ingkang gampang duka ming kadang utawa pepunden ming Jodipati. Nggih. Tumuli Werkudara ndukani Sedewa. Sedewa wedi nanging Werkudara adreng nggone ndukani kelawan Sedewa. Wekasan gandeng Sedewa tetep gondeli pustaka Jamus Klima Sada. Tumuli Sedewa ditundung karo bendaramu Werkudara. Werkudara nggone nesu merga midhangetake pengendikaning Koko Prabu Mandura nggone ora trima yen to Koko Prabu Darawati didakwa panjalmaning mungsuh dening Sedewa Petro. Candhak undering perkara iki menungsane. Lah kok dadi sampean mentolo nundung keng rayi ragil niku nuwun sewu kula dasare napa kula tak takon. Ming perkara sampean dasare ngebote Resi Prabu Darawati sampean mentolo nundung keng rayi Ndara Sedewa. Monggo panjenengan pirsa piyambak. Ndara Sedewa niku sapa? Ndara Sedewa niku rayi panjenengan monggo beda ibu. Ujaring para sepuh, tresnanono adimu kualon kaya nresnani adimu tunggal Yayah Rina. Yen kowe nresnani adimu kualon kuwi ganjarane ngungkuli kowe nresnani adimu tunggalan Yayah Rina. Lah kok kowe tegel nundung terus Dewa? Wah, Petruk tangane nuting-nuting. Nuting-nuting ya, Men. Nek ora dikonone sampean iki ora kapok. Dadi sing marahi Sindara Werkudara marah besar iki kowe ya Sinuwun. Lho, Bagong matane mendhong apa? Mendhono wae. Sinuwun pun to Dewa dawuh karo Petruk. Sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Ndara Sedewa iki merga dijontrot ucape Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Nek ngono iki tok sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho, lho piye? Ayo Truk, genti kowe Truk. Ya, Gusti. Niki kula njaluk njaluk napa pertanggungjawaban sampean. Kula ora trima nek sampean terus mentolo karo Ndara Sedewa. Nek nganti Pandhawa niku gotang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa lima niku wis dadi perlambang. Dasaring negara niku lima cacahe manembah niku lima wektu. Kok dilangi siji niku? Terus kula tak nyuwun pirsa, dasar sampean apa? Ayo, Gong. Heeh, arep omong apa saiki kowe? Sing dadi to sumbering perkara iki mengko kowe. Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe ora ngubupi penggalin Ndara Werkudara, ora bakal lakon kahanane nungsang puyang kaya ngene. Lho, sejatine aku iki mengko ngandake nek Sedewa ki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna ki diwani karo Sedewa. Tan trimamu kowe aja terus ngembet karo Ndara Werkudara. Genti kowe Truk, aku wis kanu mumet ya. Terus saiki kula tak takoni anane kahanane kaya niki sampean ajeng pripun? Nek kahanane kaya niki sampean ajeng pripun? Nek upama sampean kon kula goleki Ndara Sedewa, sampean mesti mau. Nek sampean mau goleki Ndara Sedewa niki sing tuna Petruk. Tuna sebab apa? Lho, bapak ora lakon ngrawuhke Pandhawa lima cacahe. Mbok menawa Pandhawa lima cacahe iki dadi srana ngusadani bapak nek Pandhawa ora lakon rawuh teng Arang Kadempel, bapak saya lara. Nek bapak saya lara, kembange wong lara niku mati. Nek bapak mati sing kelangan Petruk. Ayo, Gong, sing aku ronde kata-katae. Oh iya. Karo mikir, karo iki nang ronde kata-kata sik terus.
aku lagi panteng-pantengan. Oh iya. Lur. Nek nganti bapakku lho mboten nonton. Nek nganti bapakku lho ora ana. Niku nek ditelusur perkarane sampeyan sing lumpat kejaba Ndara Werkudara kowe sing salah, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa Dundang Bol kok ora gelem. Mula ganti yo bangkekan. Edian, Bagong malah saya wani karo Baladewa. Lah kok tadi kowe ngucap nek nganti bapakmu ora ana perkarane Pandhawa ora tekan karang ngadempel. Terus itu salahnya aku dasarmu apa? Ha kowe sing marahi Ndara Werkudara nesu. Ha ta? Sing marahi Ndara Werkudara nesu ki sampean. Nek sampean ora netangi kamurkane Ndara Werkudara tangih nundung adine. Iki perkarane dadi rame lho. Iki ora mung sepele tekan kene. Tinimbangane Bagong ora iso mbayang Pandhawa tekan karang kajempel luwung Bagong mati ning negara Ngamarta. Mbangane Bagong pro bapak tekaning pati ora kelakon penjangkane. Heeh ora truk. Nek arep mati mati yo. Waduh. Truk mbok sing apik cangkeme truk. Aku wis gleleng banget e. Oh ya muni ngono. Moh anakku cilik-cilik. Oh, kira lahir batin belani bapak itu. Iki sing dadi perkarane. Mula perkara iki perlu dirembuk, ora mung dirembuk. Ning kudu dipiye carane? Ndara Sedewa kudu ketemu. Sing kudu golek sampean ora sudi, wae. Muni piye kowe? Muni piye kowe? Truk kene wis panas lho, Truk. Heeh. Ono digawe gayeng lho, kene wis mulai panas lho iki sarta tantangan lho. Iya, iya. Sampean kudu tanggung jawab golek Ndara Sedewa. Ora sudi. Lho. Sing nundung sapa? Sing nundung aku. Nek wani nundung nek wani goleki. Ora sudi, Sedewa wani karo aku. Anane wani sampean mergo puguh. Nggih sampean berani karo Nyeng Roko Prabu Bisir Bathara Kresna. Anane sampean nundung Ndara Sedewa niku mergo ditetangi kamurkan sampean, nepsu sampean ditetangi dening Naindra Mandra ora Baladewa. Mula perkara iki ora wong tekan semene. Sampean kudu goleki Ndara Sedewa. Ora goleki Ndara Sedewa, kula sing ora trimo. Wah, ora trimo kowe arep opo? Ayo Gong, wis gayeng iki Gong. Kono piye kono? Gone kene wis Ndara Werkudara wis muni ora trimo arep ngopo iki mung kari sak kata dadi iki. Nggon aku tak damekke wae ya terus aja. Aja kok. Damekke piye to? Nggon aku tak gawene damai wae aja. Wis gayeng kok digawe damai ora. Nek sampean mboten purun gawe Ndara Sedewa, kula sing ora trimo. Dandir marane Petruk ya arep ngopo? Eh, lah arep kalah cacak menang cacak. Wis kebacut nantang kok wedi ngopo. Ha, golek apa ora? Tinimbangane bapak sedo mergo ora ketekerawan para Pandhawa, luwung Petruk tak entengke patine arep mungsuh bentar aku dhewe. Petruk malangkrik ning arepe mbarep kakangku. Wah, wani karo Werkudara. Nek ngendi papane wong neter katigdayan, alun-alun negara Ngamarta diteter. Petruk apa Werkudara sing tekani pati? Gong, iki wis dadi lho kene, Gong. Aku wis ora marep rono kok. Lho, piye iki? Ayo. Ku ki madhep rono kok. Ono njaluk aku madhep rene kok. Kok. Weh. Kok cangkem e, Tru? Asale ngeyel kowe ora. Madhep rono? Ya, waduh aku berat iki mungsuhe. Kowe Werkudara ya. Aku Baladewa yang gawa alu gara ya. Kula ora trimo. Wah, saya mabang ke kuping. Kula trimo, kula arep apa? Pokoknya sampean ora gelem golek Ndara Sedewa. Kula nyuwun mampun tetep wani karo sampean. Petruk ora mlayu tak deplok dasmu. Kapokmu kapan kowe? Kepidak cengelmu kowe megap-megap kowe. Tak anggap mung siji wae nyawaku, ha. Cah gleleng e. Rumangsane. Iki kowe ngerti ora? Aku nek nganggo seragam SD, wiwit lulus saka SD pakel kene. Ora tahu aku ganti. Mergo aku ora neruske nang SMP ya mung SD terus.
kula tetep tanggo saben dina. Petra wis metu njaba. Ayo Baladewa, kowe njaba kowe. Lho, bocah iki malah nantang karo Baladewa anggape apa to? Apa kira-kira wani karo Baladewa sing tak wedeni apa ora sakoken gunung sing tanpa guna. Ayo, kae, mar, kae, pancen mlek kae aja. Ayo. Ayo, kaya ana ayo. Iki nek ora gendono, iki engko ndak lelimbukane kewengan. Yo. Cekak-cekak yo. Olimbu arung karuan gayenge. Oh iya ndam ya. Wis ngene iki wae wis apik ngene iki. Eh, sirmu piye? Butuhe kok kudu bali. Mboten, kula mboten ajeng wangsul. Siji Ndara Werkudara, loro Ndara Baladewa ora iso goleki Ndara Sedewa kinarya jangkeping Pandhawa supaya ora weteng Karang Kajembel. Rawe rawe lantas malam-malam bakal tak putung. Wani kalau Baladewa sing tawan dene awakmu. Wah, dalah. Bagong wis ngalake Pro Baladewa pesanan Sanjara Langit. Kowe iso ngalake Bagong sasati iso ngombe es krim. Ben sak omong-omong aku. Neng endi? Pamenune tar kate ayo. Jemetu Jawa tandinge kerisauan. Bola bali nek cah edan. Ana ratu kok digetak-getak nganti kok ora boleh mlayu nabrak cagak. Seneng ya aku. Amin tak bebeda kaya ngono gendandapan. Mongko sandale sandal lunyu. Ayo. Gua mlaku kaya main seki cusu. Jebles. Geguyu karo warga Ngamarta. Iya Bagong. Nggih. Kalau nyajen yang periksa jen ceritanya ngonten tenan loh. Iya Bagong, pancen bener. Yen to Sedewa dinesoni dening Werkudara ditundung lunga wonten ingkang netangi kamur kaning Werkudara Koko Prabu Baladewa. Eh diantaran. Kodha kaya ngono ya Nayaka Prajanegara Ngamarta. Dudu Ngamarta ning Mandura. Heeh, anu nggih. Manggelake kan. Jan. Iya Bagong. Nggih. Bapakmu lara tenan. Lara tenan iki wonten resep sing durung iso ditebus. Resep saka sapa? Saka Pak Mantri. Resep saking Pak Mantri tulisane Poliklinik Rebo. Nilai ngombe sedina kudu ping telu. Iya. Lah kaya ngopo Bagong? Ulayan iki pancen ya kudu ditebus tenan. Nggih. Niku ora wonten regane to? Ana Bagong. Ana angka 5 nule 6. Ning kok nul mburi dhewe wernane biru kancane ireng dodilaka iki konangan iki tak tambahi nul dhewe bolpene biru mongko nul limane ireng ya wis niku ngono niku pas nulis dit niku bolpene entek oh ngono ora ora ngapusi to mboten. Nekulo, lonten maring adawu. Undutno Prabayadana, iki istaken dawu. Nek ora ngono bola-bali pamit wis ora dipercaya. Kudu nganggo cara. Menika ora iya. Ditung dhewe Bagong. Nggih. Iki nek wis gepokan ngene iki wis jangkep. Weh, sapa ngerti neng tuyul. Soalnya saat ini niku uang niku dah golek sugih niku dah beribu macam-macam. Ngandel ora kurang siji.
ya sing siji ya anake Semar ya nganggo ragat ora ming paitan cangkem. Sithik ning atos sing. Nggih, mengke kula tombokane. Iya. Sampun nggih nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Kowe Ndara Janaka. Iya, Pak. Niki wonten resep sing goreng iso ditebus. Ya wis kene mengko aku sing nebus. Mboten kongkonan kula. Ora. Semar iki momong aku pirang-pirang taun nek ming nukoke tombo aku rak yo gelem ora bakal wegah. Pun kula tukune dhewe mawon. Ben obat tukoke obat tidur ngono ras. Semar kudu mbeni ro ngemplek ra wis modar. Mane ming gerang-gerang paneng nyon pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuni nggih. Nyon tambah pengestu nggih, Den. Iya iya. Syukur bagi waka prabulan werku doro eling purwodo sinonggone wis ngelakoni keluputan bago nun inge nyon pamit doro nyoyo sing hati-hati pono maring adab. Ndak suwun si Adi. Supaya iso mranata kana negara Ngamarta, aja nganti padha kasempyok ing ngaretan, ingkang padha nglakoni bondo yuda. Nun ing ngestaken dawuh. Yayi nakula wonten timbalan ing adab. Kinarya lega penggaling Kyai Semar, ayo Yayi, disiki sowan marang Karang Kadempel. Wondene katentremaning praja ndak pasrahke lawan kadangku Yayi Arjuna ngestaken dawuh. Kulonon ngistaken dawuh monggo rapulo dherekaken babar pisan budhal kang padha sebe ing sun kundur ngedaton kawulon ngistaken dawuh. Thank you.
Pranapati undang ing Prawadya Bala Pak Sur Tambur Myang Suling Pepanden Dalutek Miwa Bandiro Kakondo Mawarno Warno Bindo Jolo Triana Sri Kaworyan Ong Ong Wok Ingkang putra ing pringgondhanipun Gatut Kaca Semadung Dawuh. Wonten mari damel mrupa dening Paduka Prabu Ngawi sanggyaning para putra, putra ing Jodipati, Rama Kyai, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Gatut ndak tampa. Ya Gatut Kaca ndak tampa. Wong Prabu ingkang putra ing Janggarpunipun Antarja ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Antarja ndak tampa. Rama Kyai sembah kula. Ya Antarja ndak tampa. Pak Di aku ngaturke bekti kaku katur ya Pak Di. Yo Antasena tak tampa. Aku ngaturke bekti ya Pak. Yo Cahedan tak tampa. Wonten mari damel menapa dari Paduka Kanjeng Prabu ing Mandura ngawi sanggening para putra ing Jodipati Gatut Kaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena piye Pak Di? Waktu dina iki kowe tak awe tak caketake sowanmu nang ngersaning wakmu ing Mandura. Ingkang wigati aku njaluk tulung karo anak-anak jodi panake Siwerkudara supaya goleki ponokawan Ngamarta siji Petruk loro Bagong. Ingkang wigati Petruk karo Bagong kudu bali marang Karangkadempel. Yen Petruk karo Bagong ora bali marang Karangkadempel, kowe tak paringi Purbawasesa mulasara kelawan ponokawan sak karone mau. Liripun kados pun dening Paduka Kanjeng Prabu paring dawuh mekaten. Dasaripun menapa wae dene kula kedah mentolo dhateng Petruk kaliyan Bagong. Sik Pak Di. Sebab apa kok nganti Pak Di dawuh kaya mengkono? Ngerti yo. Soane wong tuamu Mandura ning negara Ngamarta nderekake kelawan awakmu ing Ndarawati. Ndarawati ke Taman Pegebluk. Monggo bisa ana waluya nirmala temajati yen to tinumbalan pustaka Jamus Limasada. Nalika semana Werkudara Janaka niku wis padha mathuk lan sarujuk yen to pustaka Jamus Limasada diasta dening Kyai Kresna. Ya mung sedewa ingkang ora mathuk wekasan dina samengko sedewa ditundung karo bapakmu ya kuwi si Werkudara lunga saka negara Ngamarta. Lungane sedewa pusaka diasta dening Kyai Kresna dumadakan babak angalani jujolan usuli. Soane Petruk karo Bagong ngandhake yen Semar loro. Mongko Semar njaluk usada sarana Pandhawa kinen rawuh ana ing Karangkadempel 5 cacahe. Ning Pandhawa gotang mergolungane Sedewa. Nalika semana Yai Prabu Darmaji paring dawuh yen tulungane Sedewa ditundung karo Werkudara. Werkudara anane nundung lawan Sedewa merga nalika semana tak sambati. Merga Sedewa dakwa yen to Yai Kresna kuwi panjalmaning mungsuh ingkang bakal gawe ringking para Pandhawa. Lah kok Petruk karo Bagong wani karo aku wani karo Werkudara. Bapakmu ditantang karo Petruk, aku ditantang karo Bagong. Mula wektu dina iki Petruk karo Bagong wis ora ana pangapura maneh. Yen pancen ponokawan kuwi isih wani karo bendarane, ora pantes yen to suwita nang negara Ngamarta. Aku ingkang mutusi Petruk karo Bagong yen pancen ora gelem bali, tawaningi Purbawasesa Petruk karo Bagong singkirna yen perlu rudha paripeksa. Mangkat to karo kaca, gosek, gosek Kang, aja mangkat sik Kang. Antasena ngopo? Sik Pak Dik. Sampeyan dawuh karo anak-anak Jodipati, anake Bapa Werkudara, monggo. Ning nuwun sewu, perkara iki bakal tak tresih. Sampeyan kena dawuh. Ning nek pancen bener dawuhe wong tuwa, anak-anak mesti bakal bangun miturut. Ning aja njlomprongke anak-anak ngatutke dosane anak-anak karo dosane wong tuwa. Loh, dosane wong tuwa piye? Bareng tak tresih miturut critane Pak Dik, iki mau lupute dudu lupute Bagong karo Petruk. Ning luputi Pak Di Bolotiwo. Loh, luputku piye? Wah, caidan. Sik, meneng B, babi meneng sik. Iki tak rembug sik.
anane Pandhawa Gotang sebabe mak cilikmu Sedewa ditundung karo Werkudara. Mergane ditundung, merga ora sarujuk yen to pustaka Jamus Limasada diasta dening Kyai Kresna. Anane ora sarujuk dasare apa? Dasare jarene pustaka Jamus Limasada kuwi pusakaning para Pandhawa. Kuwi panguripane wong sak negara Ngamarta. Yen Ngamarta kelangan pustaka Jamus Limasada, Pandhawa bakal apes jayane. Wong sing ora seneng karo Pandhawa bakal gampang gone gawe cintrakaning Pandhawa, gedene pati ning para Pandhawa. Kuwi bener. Kuwi bener. Tur kawula Ngamarta ki nek nganti kelangan pustaka Jamus Limasada, uripe padha kedungsang-dungsang. Ngono. Uripe padha kedungsang-dungsang. Kula mak cilik Sedewa kuwi bener. Lho mak cilik Sedewa kuwi ngendikake yen to Siwa Ndwarawati dianggep wong sing bakal mibrili kekuataning Pandhawa. Kuwi bener. Kanthi dasar ngendi kamu mau? Mak cilik Sedewa ora percaya marang sinuwun Prabu Ndwarawati ya Siwa Ndwaraka. Kuwi bener. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lho, lak kok malah dadi kowe ngandani karo wong tuwa? Ora ngandani, aku benerke. Wong tuwa kuwi aja dianggep bener terus. Wong tuwa kuwi kadang kadang kala ya ana salahe. Ning mergo dadi wong tuwa, aku wong tuwa, kowe bocah ngerti apa? Mangkat ora? Lah, ngono kuwi jenenge kowe rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Werkudara piye iki? Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge. Hus. Malah ngunekke tobong wong tuwa. Terus Kakang Garukaca Kakang Antarja tok kon mentala karo ponakawanku sik. Mula Kakang Garukaca Kakang Antarja le budal kuwi nganggo petungan kawit mau didhawuhi ora ndang mangkat, mergo aku ngerti atine Kakang Garukaca Kakang Antarja. Kok Kakang Garukaca Kakang Antarja kok mentala ro petruk karo Bagong kuwi mbok tekan sok kapan ora bakal mentala. Mergo Kakang Gadut Kakang Antarja kuwi ngerti labuhane ponakawan Petruk karo Bagong tumrap Kakang Gadut Kakang Antarja. Ora ketang sithik Kakang Garukaca ki tau tate nampa pangudange Petruk karo Bagong. Kakang Antarja ya tau tate dikudang Bagong karo Petruk. Lho, tau dimong. Nek kon mentala karo ponakawan dheweke omah. Lah sampeyan ora tau dimong karo Petruk karo Bagong. Mula gampang nibake dawuh. Nek panjen Petruk karo Bagong ora gelem bali, rudha mari peksa. Dipaksa yen perlu tak paringi pura bawa sesa. Lah penak wae nek wong ngomong ning sing temandang ki nganggo ati e, Dik. Nganggo ati wong arep temandang kuwi. Nek Petruk karo Bagong ora salah apa kok anak-anak Pandhawa kon mentala, anak-anak aja dibati kon mentala. Kon nuruti karepmu. Terus saya aku tak takon, Pak. Oh. Ora usah nesu. Urung rampung le takon wis. Oh. Bapak kok nundung Pak Lek ki ngopo? Pamanmu ora manut karo aku. Oh sik, sampean kena ndukane Pak Lek, nek pancen Pak Lek iki salah. Ning Pak Lek Sedewa iki bener nggondeli pustaka Jamus Limasada. Mergo tekan jaman napa wae, pustaka Jamus Limasada kuwi aja pisah karo Pandhawa. Kuwi salukane kaya ngono kuwi. Nek nganti pisah Pandhawa cilaka. Wah. Kresna kakangku gedhe labuhane tumrap Pandhawa. Oh, dadi wong labuh ki itung-itungan. Heeh. Wong labuh ki itung-itungan. Terus ana ngendi dununge salukaning piye sepuh sing ngandhake nek tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh. Wong ki nek tumindak becik karo wong liya kuwi aja duwe pamrih. Diwales kabecikane aja. Nek cara kaya ngono kuwi nggonmu mbelani karo wong liya kuwi ora tulus lahir batin. Nggonmu sedekah ora ditampa dening ngersani Gusti. Paham? Setan. Wong tuwa malah diulang. Aku ora mulang ning aku ngomong karo bapak. Wong tak andani ya Pak sing jeneng wong tuwa iku ora selawase bener, ora. Wong tuwa iki ya sok-sok salah. Nek mergo nggone le tuwa terus sing enom dikon ngalah, ning jane penemune salah. Ngono lho, paham ora kowe? Ah, ning kene iki ketok banget. Dadi ting pendonong niki do bingung. Bapak salah, nek nganti Pandhawa Gotang iki ngembet karo nyawane wong. Nyawane wong sapa? Nyawane Semar. Apa Semar nyawane ora berarti tumraping Pandhawa? Berarti kuwi apa? Ora ngerti kowe, wis dira lulus. Oh, malah ngatungi antem. Oh. Kudune sampeyan ki ngerti. Semar ki ora ana apa-apane tumraping Pandhawa. Gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Semar ki rabu Pandhawa ora mung nalika ana ing negara lho, Pak. Ora ana nalika ana ning kedaton lho.
ning jaman Pandhawa kroyo-royo mapan ning alas prihatin Topo Broto mlebu ngalas metu ngalas manjing desa Semar kuwi ngetutke saben dina. Ku nek diukur nganggo brana picis Ngamarta kae didol nggo nguruki bales kabecikane Semar ora bakal sak traju ora bakal sak bobot. Lah kok dadi anak-anak Pandhawa kon mateni karo Petruk karo Bagong iki saiki kowe iki wong tuwa do nalar-nalar ora Werkudara ora sang gagas Antasena Petruk Bagong tutur kene. Piye Dimas? Ora apa-apa, arep aku korban batuk ora apa-apa, Kang. Aku wis ngerti bapak iki arep gajul aku wis ben marem wong tuwa marem. Kang, ora sampe melu-melu. Terus aku tok kon ngopo? Kakang disiki ning Karang Kadempel. Mergane, lho, Pak Demandro ora ngendikake to nek Semar loro bisane Waluya nek Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Kowe wis tau dimong karo Semar? Iya. Tiliki. Iya, Dimas. Kang Ngontorjo? Iya, Dimas. Tiliki. Nggo gula teh. Iya. Ora meng kosongan. Ora kaya dek aku loro tok tiliki kae nggo jeruk teluwe kecut-kecut ra jamak-jamak. Isi toiling-iling. Ayo nyatane kok ya. Wis mangkat to. Lah di masar ngopo? Aku sing arep ngewangi karo Petruk karo Bagong. Aku ora ikhlas nek Petruk karo Bagong dikaniaya karo Pak Dimandura karo Bopo Jodipati, Kang. Yo Dimas. Suwi, Gong. Hah? Kowe kok suwi aku wis metu karo mlayu-mlayu karo Ndara Werkudara oyak-oyakan. Wah, guayange ra jamak-jamak. Tau bengo-bengke ringin kurung. Terus Ndara Werkudara mengge-mengge terus mundur. Aku ngenteni karo kowe kok kowe suwi banget ngijelke kwitansi. Kwitansi resep. Resep. Resep sing wingi ditebus ya lho. Heeh. Ayo tak ijelke sinuwun Prabu Puntadewa. Resep wis ditebus ki tok ijolke meneh. Lho, nggo teknik meneh entuk sangu e. Oh. Cair, cair. Didum le. Hus. Nyambut gawe apa kowe? Oh, sing duwe akal pikiran aku kok njur didum-didum. Iki hakku. Ta omongi ya. Sing jeneng wong ngapusi kuwi dosane tumpuk undung. Ngeri kuwi. Sok kowe arep dijabut nyawane iki ngrasake lara. Ngono. Terus bar kuwi kowe dilebokke ning kubur kuwi digodho sirahmu dies mergo apus-apus. Nek didum rada ora lara. Mbok menah men lara ora masalah. Kowe iki mbok ora pelit-pelit, Gong. Engko atukoke, njogo ati ra jajake. Tenan lho, heeh. Kae rak resepe kae 500.000 to tak tambahi 01. Ya metu cair Ndara Puntadewa ki ra tau ra cair. Ya aku njaluk 100. Eh arep tak nggo keramik omah itu. Oh. Ning jeneng keramik ki nek dienggo dhuwite lenggo ngapusi mlethek. Men. Mlethek mbok men.
ora masalah pokoke. Ning nek nganti keramik iki tok tukoke keramik, duit le ngapusi tok tukoke keramik. Terus tok nggo keramik omah. Omahmu ora awet suwe. Keramikmu blesek, omahmu ambruk. Mbok cangkeme sing apik terus. Kowe iki wong ra iso ndego partikel kok senengane medan-medani to. Aku jajake kok. Heeh. Engko tak jajake tes. Apa? Tes. Es teh kok tes ora. Heeh, wis to. Rong gelas yo. Sak gelas rong karuan entek kok. Rong gelas sak gelase. Mengko nek wis sak gelas entek tak tukokke meneh. Wong ki ora ngongso. Alu amah. Mangan-mangan mudang-medeng ngombang-ngombe. Karo gareng janklop. Nek sing gareng keplok petruk ya keplok. Yo mangan yo. Yo. Ayo wis ben ora. Ning iki awak dhewe ameng-ameng nyawa lho, Gong. Ameng-ameng nyawa kuwi. Satrio sing ditantang, sing tak tantang Ndara Werkudara. Monggo kowe mau nantang Ndara Baladewa. Wah, Petro aja mlayu. Ngandel ora. Werkudara, yo. Kowe mau nantang karo aku. Kowe ngerti Werkudara ora tau ditantang karo menungso. Sapa sing nantang Werkudara? Wis jeleh nyawang gelaring jagat Esmi Rembulan. Jeleh urip ning alam padang jalu tak pateni model piye kowe? Den. Kulo niku ngabdi lho. Kulo niku nek karo bendara niku ora tau serius. Kula ngoten nika niku janjane sampean yo mbok kulino karo watak wantune Petruk, kula niku rak mengejak Gojek to. Gojek ning arepe Nayaka Punggawa. Kowe ngisin-isinke karo Werkudara. Kula niku mboten tenanan. Ora tenanan ning nyatane wis gawe isin ning Werkudara. Bali apa ora? Bali sarengan Pandhawa kudu jangkep 5. Ora balik tendangi. Wah, cilaka ya. Amang-amang nyawa. Doyak Werkudara mongko Petruk mlayune itik-itik Werkudara buantre ra jamak-jamak. Alhamdulillah Baladewa ora rene. Bagong. Nggih. Piye dadekke ora? Manut. Lho. Gonmu nantang karo aku kowe nyias karo Yai Prabu Kresna iki mau. Kowe wis gawe runtek atine Baladewa. Monggo ngerti watake Baladewa. Kowe ngerti watake Baladewa? Yen wis nesu aku ora iso dipenggak dening sapa wae. Saiki aku manut karomu piye? Oke. Wadake aku ora iso seru, ha. Ayo, kowe ngejak apa wae? Aku wis kasaran kaya ngene iki karo sapa-sapa ora wedi iblis lanat kowe sing iblis. Ah! Aku Ndara Werkudara banter banget nendangi. Wah, anggere sikile tiba ning lemah duk ngono dekok jero banget. Nek tiba ning sirahku iso pecah dadi sewarang-warang. Baladewa ya nesu wae terus ampe. Ngopo? Terus? Hmm. Ampe awake ndonga sak iso-isane. Mergane? Iki modar tenan awake dhewe yakin. Lah ngopo mulane ayo mlayu. Ayo mlayu ndak delan doyan Ndara Werkudara. Kowe doyan Ndara Baladewa. Mlayu sing bener ayo. Kowe ndisi atro. Yo yo yo. Modar kowe. Wah, kowe nabrak Satpol PP. Ora ngomongi to, Gong. Aku wis weruh wis mak tratap. Kapok kowe. Kowe mesti dikongkon Ndara Werkudara. Antasena. Kowe nyegat to kono, Petruk mlayu cekelen. Degluken cengele. Wis gak ndonga.
njaluk nang ngisor sembojo apa nang pinggir cungkup. Ku tak gejah siramu mudar. Durantasena kuwi piyai luhur. Piyai iso nimbang ngolo becik. Tak takonane sik. Ngarep mati kok kok kaya ngomong terus. Bekti kula, Den. Yo. Slamet to, Tru? Pengestune wilujeng. Melayu-melayu ngopo? Kapok kowe. Kuwi menggaya kuwi jane ngerti. Engko nek mlayu, kowe engko nek omong mlayu-mlayu doyak ndoro werku doro. Aku tekan kene kon metu kowe truk nyok tambah ono til. Iya, truk aku tak jajan es teh, aku njaluk, Gong. Meng arep mati kok ngombe es teh. Ngokae-okae dosa. Apa ngombe es teh kok dosa iki cara ngendi? Nek nyawaku iki rada peret ngono lho. Sembah kula nggih, Den. Heeh, heeh wis tak tampa. Kowe mlayu ngopo? Sampeyan tekan riki enten apa? Lho, takoni urung takon aku wis genti takon. Kula tak nyuwun pirsa riyen ben ayem mati kula, Den. Sampeyan tekan riki madosi sinten? Goleki kowe. Modar. Wis yakin wis. Santai wae, Tru, wis. Pokoke diikhlaske wae anggere ikhlas lak nyawamu malah ora kangelan limrucut. Anggere kowe engko ki atimu awel dipateni malah nyawane angel merucut. Wis ikhlas ngono wae Gandara mestaka kula ngono wae. Sik Gong kowe iki omong apa to? Dar kowe genti kowe sing diancam ora. Aku ora nantang bapakne kok. Kowe mlayu mrene ngopo to? Dioyak Keng Rama. Lho. Bapak sapa? Bapak Pocong. Kowe lah sembrono Petroke. Cucuk watu sisan gonggong. Hei, sih. Aku ki wedi tenan. Semengane kok malah meden-medeni ora. Kepoyo ora to? Kepoyo. Abang wedi kok ora kepoyo ora. Ku doyak bapak. Nggih. Wah, alus. Ku doyak bapak. Ngopo terus kok doyak? Mesti ngono. Ngopo kok doyak? Ngandel ora. Ayo gek bloko. Seto, Gong. Waduh. Weteng kula lara banget, Gong. Eh, kowe dagel aku eh. Dinggo ora. Nggih. Anu mergi kula teng Ndatulaya nantang kalih Keng Rama. Nantang bapak? Nggih. Asebabe nah, Keng Rama nundung Dara Sedewa. Nundung mak Pak Cilik Sedewa? Nggih. Lah terus ana hubungane apa? Sambung rapete antaraning kowe karo Mak Cilik Sedewa. Lho rak mbutuhke Pandhawa 5 jangkep 5 mboten gotang. Pamriye? Nggo tamba bapak. Bapak niku lara, wis kaya ketap-ketip kaya wis koncatan nyawa nika. Ning iso dawuh Pandhawa 5 kon rawuh mrene sinambi mundi pustaka Jamus 5 sada kuwi dadi usagaku. Dadi tamba. Lah nek Pandhawa gotang kurang siji ora iso rawuh teng Karang Kajempel. Oh, bapak mati piye ayo? Nek Semar mati piye? Mula kula wani kalih Keng Rama mergo Keng Rama nundung Dara Sedewa. Oh, ngono to. Nggih. Nyuwun ngapunten. Bari bangsa kula wonten kan Keng Rama. Ora usah nangis. Are mati kok nangis. Nyodimutnya. Mah. Wong irung kok kon ngemut. Petruk ki anggere stres, ora uni-unine. Mangkel aku. Ora kandhani. Kowe ora usah wedi karo aku. Nggih. Aku rene metuke kowe iki aku dalam rangka peringatan hari 17 ini ora. Aja neruske sik. Aku tekan kene iki niatku ora kok arep ngewangi bapak. Estu napa? Hooh. Sampeyan mboten diutus Ndara Werkudara? Ora. Yakin? Yakin. Sumpah? Sumpah. Aku ora bakal ngapusi, Tru. Malah aku tekan kene iki arep ngewangi karo kowe, kowe tak gawe aja nganti kalah karo Bapak Werkudara. Estu no? Iya. Ting ting tak ding ting ting.
nek ding ding tak ding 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 tak ding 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 tak ding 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 ngunio ngunio Petruk mati culek matamu kowe iki nggo ngeyem-yemi ya kowe diyem-yemi mengko nek wis kowe leno fres nggih den ora adil seneng ora tak dadake es teh. Weh, Kong. Anonyo. Ya sithik-sithik ora. Turaku lho. Ya ya wis ra apa-apa. Den, apa? Kula doyak ndara Baladewa. Sebabe? Sebabe padha kali Petro. Lho, jare sing nundung Majelis Dewa Bapak Werkudara. Anane ingkang Rama duka. Niku sing ngubupi Baladewa. Anane bapak nesu gedhe mergo diubupi Siwa Mandura. Mengkono critane. Nek ngono wong loro tak ayomi. Wong arep males kok ora. Eh, iki. Saiki do pindah kene. Ya pindah kono. Iki pindah kono iki. Mau pindah kono. Troh. Kowe arep kepengin menang karo bapak karo Pak Di Baladewa. Nggih pengin supaya bapak niku kasembadan Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel manut aku, nggih. Tak gawe wirange bapak karo Siwa Mandura. Carane? Kowe tak dandani. Dandani cara? Kowe tak dandani Petruk, tak dandani cara Baladewa, Bagong tak dandani dadi Raden Werkudara. Serius. Tenan iki. Wah, iki eh. Jos gong iki, jos piye? Amang-amang nyawa no. Engko nek do teko lho, sapa iki ngembari? Wah, ana Werkudara. Yes. Modar awake dhewe. Ngandel ta, asline mung arep dipateni alus-alusan kok, Tru. Tak pikir-pikir omongane Bagong niku bener. Nek kula dadi Baladewa, Bagong dadi Werkudara, niku saya do nesu. Kowe ora usah kuwatir, kowe tak nehi kekuatanku, kowe tak nehi kesektenku. Kowe ora iso dilarani, ora iso dipateni. Lho, Gong, ora iso dilarani, ora iso dipateni. Nantek baterene? Yes, Ben. Nggih, kula manut mawon. Yo, manut yo. Manut. Bagong manut. Manut. Waduh, ganti Werkudara to. Ha iya. Ngleleng iki aku. Ngleleng ning ati-ati ora. Kula dadi Prabu Baladewa. Wis saiki do ngampet ambegan. Wah. Kok denge ya. Mandi kuning. Do ngampet ambegan. Bagong ngampet ambegan. Tak suwun karo sing gawe jagat muga-muga kowe iso wujud Baladewa karo Bapak Werkudara. Nggih. Ing Titi prani manganak hanong pari coto mbak lo membak balu membak lamun mambeng rumba ing samudra hangro. Sida ora iki ora omong ngenteni len jupuk wayang. Oh iya. Ameng Petruk dadi Baladewa kok wayang lawas. Ya gleleng-gleleng wae. Eman-eman to ya. Wis Bagong meneng. Wah, sedak kepok isih omong kowe. Suluh meneng mawon. Yo. Tan samar pamoring sukma sinuhmaya. Sinuhmaya winayu ing asepi. Oh.
banget mandi panyuning sang Antasena ilang wujuding lora Petruk miwah iku ora Bagong ana nata Mandra tuwin Raden Haryawerkudara. Gleleng pripun? Lho. Kok gleleng pripun pito? Kowe rung krasa apa piye, Dereng? Wis dadi Baladewa, Truk. Estu napa? Wela domengi kok. Waduh. Ngopo e? Ngopo-ngopo ora. Rung krasa apa, Gong? Urenge isih biasa e. Wis wujud Ndara Werkudara. Hah? Wujud Ndara Werkudara. Lho. Ngopo kok mades iki? Werkudara ini aroma ora, Dadak? Gembos bane. Petruk nunggu sing apik, nggih. Supaya aja nganti ketara, Petruk patrape kaya Baladewa tenan. Gong. Nun, lelinggo sing apik. Malangkrik. Tangan sing tengen numpang tangan kiwa. Wah, ayo wangun. Piye nggih Antasena? Nah, nek Petruk wis pas warane. Bapa Werkudara. Wah. Kurang gedhe, ha? Kurang gedhe. Wis angel e. Nyuwara, ha? Nyuwara. Nyuwara. Wah. Gedhe iki sithik. Wah. Rada gedhe neh, rada antep. Ora cemeng ngono kuwi. Wah. Aku mbok mau dadi Baladewa wae, Truk. Penak le omongan iki ngrekoso iso njeblok wetengku. Ngene carane wetenge diambek, suarane liwat gulu. Ayo. Wah angel iki. Piye carane? Coba latihan sik ndak selak do tekan kene, Gong. Oh, nah rada-rada. Gedheke sithik engkas. Oh. Nek gedhe sithik iso ora? Iso, ning mung cendhek. Ora apa-apa. Coba gedhe no. Wah. Pisan gas. Wah. Aku pas kuwi. Ngene mung cendheke. Ora apa-apa, ora apa-apa. Dijajal yo, Pakde Baladewa. Anakku wong gagah Antasena piye? Wah, nek kowe persis banget lho. Bopon jadi mati. Wah. Ayo gek nyeluk jenengku. Wah. Bapak aku atur kesembahu katur ya, Pak. Wah. Antasena tak tampa. Wae gedhe kok suarane cilik. Angel aja repot aku. Aku mah aja ngono. Aja putus asa to, Gong. Asa tak jajake es teh. Ya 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 wis. Omeng paitane kok meng es teh ora. Bapak Werkudara. Wah. Antasena anakku opo wis ngono kuwi ora ketara kok iya
Bapak iki arep doyak-oyak mungsuh, Pak. So. Eh? So. Omeng so. Sopo saking cepete mingso. Mungsuhe padha karo bapak. Bojo kuatir. Aku bapak pun kang bakal drakulake mungsuh ke bapak. Di kontesen. Hei sakar mukong, bejo ciloko tok sandang dewi. Ojo kaya ngomong. Wah, ojo nekake aku. Warku toro. Boleh towo. Boleh towo dengul. Boleh towo. Boleh towo kakak kuopo. Sing berani dong hati-hati Dimas. Wah, iu iu. Ojo khawatir. Untuk sila buduro bungsu tak terajangi. Yo, ngati-hati, wis kono. Iki mungkin nek kula dipateni ora bakal mati wis to. Wis tak nehi jaya kekuatan. Kowe dilarani ora bakal loro, dipateni ora bakal mati. Oh nggih. Aku piye? Nek kowe mati. Wah. Jangan begitu. Kowe yo ora apa-apa, Pak, ora usah kuwatir. Ojo kaya ngono wae. Weh, dalalah kae opo werku dara mungsuh awake. Menungsuh ora tatanan. Waduh, lah kok iki ana Baladewa. Lah kaya aku ngaca nang ngarepe kaca gedhe-gedhe iki. Iki Baladewa ngendi iki? Heh, iki Baladewa. Jonangun. Wolohe dan iki. Omongane sampeyan ae dhewe. Iki Baladewa ora ngawu gawar aku ora menungsa tataran kembali marang nata mati. Petro ketemu Baladewa tenang. Duantil prol glangsar. Kapokmu kawan kowe? Wah. Sowe. Wah, setan. Duwer. Suarane ketok. Wah. Ojo ngawur. Iki werku doro bojone Arimbi cangkemmu. Wah, kowe ngembari werku doro. Kowe sing ngembari karo aku, kowe ngembari aduh. Wah, ngembari karo werku doro. Wah, suarane ora pangling. Barang tekan negara Ngamarta kok ana gegeran ora karu-karuan kae. Bletuk mangambak-ambak lebur kasabuting angin. Lah iya. Mulane aku tumuyup saking Durgantara. Ing wigati bakal
niti periksa kelawan gegeran kae. Lah kok jebul barang tak sawang kok nyubriani temen. Nyubriani kados undi? Lah kae kok Werkudara gelut karo Werkudara, Baladewa perang karo Baladewa kae karepe piye? Setyaki. Mboten dawuh. Ayo padha dipisah aja nganti dadi kaya ngono kae Setyaki. Iki Kresna iki? Inggih. Wah, Kresna. Wah. Gong, suarane. Wah. Iki Narayana. Iya, Werkudara. Wah. Sik tak ngilangi apa iki mlebu nang klambi. Nyokot. Koko Prabu latur sareh. Sareh piye? Ana wong sing ngembari karo aku panas paling jajaran kuwi menungso ngembari karo aku iki. Delok diajar. Kresna aja percaya. Kuwi sing ngembari karo aku. Kuwi sing ngembari karo aku. Inggih, inggih kula ngertos. Sabar. Yo sabar. Kula tak rembug perkara iki sabar. Yo. Lho kok ora basa karo aku? Ora basa ora apa-apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe apa piye? Lho Kresna ngerti? Ya aku ngerti wae, apa rumah sama aku ora ngerti. Kresna kakangku. Mbah. Oh, konangan kok, Truk. Yo salen yo. Sikit to. Mani ngene iki sikit men gayeng ora. Ora kok sik. Apa kira-kira negara Ndarawati wis ilang? Pageblug iki tumomo, ilang kados pundi? Pageblug menapa, Prabu? Kosek to. Yai Prabu mau tekan kene. Aku yang nderekake wonten wigatine. Yun ngambil pustaka jamus kuwi masa teng wigati kenari tumbal wadali Praja Ndarawati ketaman pegeblung. Lah kok Syadi wis tekan kene iki? Apa Ndarawati wis tentrem mangkrum yen Setyaki? Wonten dawuh. Kowe seksine ya. Kula nembe menika sowan wonten negari ing Ngamarta lan Ndarawati mboten kenging menapa-menapa, Prabu. Lah, apa to kowe? Kandhane ngayal, senengane kowe ngarani anu-anu kuwi Setyaki. Meneng ora? Lho, aku nata Ndarawati. Iya, ning meneng ora? Ora meneng tak bubuti bringos kowe. Wah. Meneng aku. Oh ya wis. Tak kira iki kok ya. Dene kaya ngene kok anggepe. Mung dianggep Werkudara dadian saka nduwer. Nduwer dengkulmu mlocot. Wis gong ora ngono mau iki. Men kok mau dunake nduwar. Aku nendang ora dirasake, Antasena ngapusi jare ngekeki kasekten mbul ya ora ono apa-apane terus. Nek ora mati, sing penting ora mati. Ha iya. Mangkir piye? Ning sadurunge, ayo. Ana kan Petruk Salin. Lho, Petruk sapa? Petruk sapa tutuk gundulmu? Pikir Petruk lho. Baladewa. Petruk. Ayo Salin. Ngeyel, ayo Salin. Kowe barang. Aku sapa? Kowe Bagong kok dadak areman. Yo, bubar pisan, Gong. Sudah. Ganti klambi. Wah, yo. Waduh, gaya ora.
ya. Bagong kon salin nangel. Rasido ngelucu, Tru. Abi ya singgahke wisan. Iya. Wis kowe saiki padha sumene, nggih. Koko Prabu nggih. Mesthi kemawon Maduka menika kedahipun Prayitna, Prayitna to kese piye? Ingkang mbeta pustaka Jamus Limasada menika sanes kula. Mboten wonten jamak limahipun Sampurna Tandrawati kok mboten dipun dherekaken Setyaki menika mboten badhe kelampah. Lho. Lah terus? Lah terus sing ngopo pustaka Jamus Limasada mau sapa? Wujute ya kowe Kresna kowe lah. Kresna aja mbingung aku wis kebajut nundung Sedewa jebul sing nggawa pusaka dudu kowe dudu Werkudara Setyaki seksine iki Kakang Mas Yudiwati sanes Koko Prabu ora pun nembe menika rawuh wonten negari Ngamarta. Wah edan Baladewa kakangku piye kanane kaya ngene. Wah dalalah kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan kapokmu ora diomongi ngeyel wong nek muni nduwe pawadan aku sing paling bener sing ngomong sapa yo gelutne yo us mangkel aku kok senengane wong kok anggere rumangsa bener kok terus ora iso dikandhani ora iso delekke saiki buktine kaya ngapa kowe piye nek anane kaya ngene iki wah dalah waduh. Waduh kewirangan aku Kresna aku tak bali nang Mandura wae Kresna. Ngakoni luputanku aku wis nundung karo Sedewa aku wis dadi jalaran ilanging pustaka Jamus Limasada ning lelakon sing wis kelakon digetunana tanpa guna Werkudara pancen bener apa kang tok kandhake ngibarate sego ing wis dadi jenang ora bakal pulih dadi sego yo mula perkara iki wajibe ditanggung jawabi tegese wani nanggung perkarane. Nanggung perkarane piye? Ayo sowan ngersaning Kakang Semar Badranaya. Nadyan ora nganti pustaka Jamus Limasada sarta ora nganti lawan Adimu Ragil ingkang lunga saka negara Ngamarta. Nanging mbok menawa ora wing Syadi lawan Yai Prabu Darmakusuma dadi srana tentreming Kakang Semar. Wah, Semar. Aku njaluk ngapura. Ngarep kakangku tak boyonge sowan ing Karang Kadempel jlamprung tak ajake nekula tak kandine. Semar aku luput aku njaluk ngapura. Dimas mangkat to dhisik. Wah iya aku njaluk ngapura Semar. Yeah.
sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitraning asto ngong kang kumitraning asto aneng asto Petro, Nun. Dina samengko Werkudara wis ngakoni kelawan keluputane, nggih. Mula to muli tak dawuh supaya budhal nang Karang Kadempel ning kuwatos manah kula Ndara. Lho, kuwatir perkara apa? Nggih, kuwatos nek nganti mangke Bapak Prisa Pandhawa nika gotang ora gawe tentreming penggali Bapak ning malah dadi srana larane Bapak niku saya nemen, saya banget. Niku malah ora prayoga. Kowe aja kuwatir. Aku ngerti. Pambegane bapakmu, pambegane bapak niku pripun? Bapakmu kuwi nduwe kekarepan ora tau kawetu basa wantah, tegese ora tau diucapake. Ming ginebeng ana jroning batin, ginebeng ana jroning ati. Oh, ngoten iya. Mula bapakmu nandang lara kuwi sak temene kok ora lara ragane kuwi ora lara. Nanging pancen wong tuamu kuwi nduwe gegayuhan. Lha gegayuhanipun apa? Bapak niku wong sekeng. Bapak niku wong ora duwe, bapak niku wong melarat. Bapak niku meneng abdi kok duwe gegayuhan kok ngantu direwangi lara. Wis to, percaya karo aku. Terus kersane, ayo bali. Bali ning Karang Kadempel, mengko yen to adu arep karo Kresna, bapak mesti bloko karo Nata Ndarawati. Oh nggih, iya. Nggih monggo mawon. Nene wonten napa-napa sampean tanggung jawab lho. Aku sing tanggung jawab. Oh nggih, matur nuwun Setyaki. Wonten timbalan. Ayo derenipun Kakang Sawi kula dhereken. Petruk Bagong budal bareng karo aku budal ana ing Karang Kadempel. Monggo sinuwun kula dilaken. Iya, ana kawan. Yeah.
saya dalu ara ras apyor sorot lintang kangku madap tete sonyo matyo ratri lumrang kandaning bos kita karenggewan putyani ro sang dwi coworo mbrengeng bersuaraning madu pronto manungsung sarine ngembang ong ong hilir hilir tandure sing dalu jroning ratri dening wonten kang kacarita. Omong sang Bang Pratungga Pati jundul saking Brangwetan. Kalinga mega sarta gunung-gunung marandhe bisa merbawani jagat raya dupi tata sing kamandyan. Dewasane wau kawuhsa, wancine wis ngancik goro-goro. Sukra mangkara tumpak mentote tete kalapa sumawer cita hangkara rakata buta maisa
Respati mintuno Eka Dwi Tricatur Ponco Satsabto Hasto Hasto Nawadasa Ung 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 Apa itu pertandaan ini kang goro-goro? Nalika semanten ampun kinarya ngurmati wijiling repat kula kawan kula harus sembar garing betul semua urah Bagong ingin samejekan madani ngororombo wijiling resang repat kula kawan medal telatah ngayujo karto Bye.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.